alon-alon. Ayo, ayo le. Ci.
Lutus. Alon, alon. Ora ketok ta, Dos? Ya ijo. Aku kene semangat kowe kuwi lho. Pan, Kene menggah-menggah oke. ora apa-apa, Was. Aku arep njaluk edrek. Tak tuwonyo kowe Was. Lah piye? Wes sing gerange wong kok kowe njaluk. Sing cilik sik. Ya wes asirmu neno. Yo, Ya, balani satu neh lho ya. sing waras ngalah. Ayo. Wong ngene gundulmu meletek iki kok iso. Kowe kok seneng men kowe. Demen. Sapa iki? Jantil. Lah ya sapa jenenge? Sopo jenenge? Tekonono, tekonono. Anu, Sapa? Mbak Nesa. Ha. Roh aku. Nesa. Iya. Iya ta, Des? Pilihanmu gede ngono. Lah wong sing maju ya kuwi lho. Lah sirmu sing tak jaluk sing ndi nek ora Nesa? Sengah-sengah. Kae lor dhewe kae. Ya aja. Kae. Lah piye to kowe kok klerung neh iso. Kegeden. Lah iki ya gede lho delokan. Ora apa-apa. Kur nggih syarat tok. Wah, syarat tuwonyo kowe ngomong. Jan luar biasa loh. Masyarakat ngendi? Desa Galak. Anu desa Nyeremi. Lah kok iso? Galak. Berarti wong-wongane galak kabeh. Ora, tapi wong-wonge ramah kabeh. Iya. Jan luar biasa. Moga-moga acara bersih desa kalian peresmian rumah joglo Punden yang Widu Senugoro mugi-mugi kabeh masyarakate ayem tentrem. Mugi-mugi masyarakate guyo prukun diparingi seger waras. Muga-muga panjang yuswa. Jan masyarakate luar biasa. Iya. Ndongakno. Wis mugi-mugi masyarakat Desa Galak
Panjang umur rezekine lancar. Wes tak dongakne. Aku ki ndongakne sitok iki penting anu lho. Penting apa? Penting barokah. Iya barokah. Wes ro barokah. Tak kene kok. Wah, barokah. Kowe ro artine barokah ki apa? Ora ro. Nek kowe ngerti. Ora. Janganku barokah bakul pentol. Lah iya. Ya ndang ndongakne. Ya. Mugi amin. Panjang umur, rezekine lancar, Amin. sehat selalu ya. Amin. Engko besok Besok nyapo? lek iso Lek iso anggap neh yok sing luwih anu, Luwih apa? luwih meriah. Oke. Dongane apik, luwih meriah. Apik ae. Aku yo pengen kaya kowe mang. Ya. Ya. Piye? Aku kabar ikan terus saiki wis madhep mulon. Lah ya iki trayo persis ya iki ya berkat to iki. Iki cara lawono pupu. Pupu. Lah nek iki mang berkate kuwi to. Apa? Brutu. Delokan ora percaya jajal ra delokan celukan. Anu brutu. Lah genah iki ya to. Ora piye Pan lek menelok mang piye Pan? Daripada Lek ngono. menelok mang piye? Ngonamu celukan. Jare brutu Ya to genah nek iki pomo berkatno lawe ya to. Ya. Ndok enek. Lah iya berkate tak ciruk. Gonamu ndi? Gonamu lho brutu lho. ora seneng brutu aku. Celukan. Sik golek neh. ora nyeluk jaden. Lah ya nyeluk sapa? Pak Lurah. Lah napa nyandak lurah kowe? Tak tunyo lho kowe. Cair. Cair opo? Iso cak so. Ya to. Oh malah lurahmu to? Ya. Ya wis gonamu dhewe ra apa-apa. Di. Pandi. Lah wong awakmu iki lho warga galak kok sik mentolo. Ya mentok menawa anu kok cair. Loh. Sawi ra cair iki. Suwi. Tak tunyo lho. Lah kowe apa kenal karo Mbak Lurah kene? Kenal. Sapa jenenge? Pak Jainal. Ayo Pak Metua. Pak Jainal. Ya. Pak Jainal. 200. Halah, tak tunyo iku. Kurang ajar anak Ali. Iya. Lah aku ke yo Gelem kok. anu. Iya. Gelem. Tak goleki lurahe. Ya ndang. Woi. Iki masyarakate kok ya roh. Wes kodor. Pak. Kondur. Wes kodor. Baru lah kondur. Kondur.
Oh, kae to, Dek. Mbak Lurah kae. Matur nuwun, Mbak Lurah. Dan Mbak Lurah Jainal iki tenan ancen Jan. alungan kok nyang wong-wong ini. Yo. Oleh. Lah, kancamu piye? Mbak Lurah, Mbak Lurah, Langsung wong ya. ampun ton ndelik. Kula mboten mriku. Tapi kula lewat sorgreng mriko. Lewat burine jenengan. Wah, kok ora wani cah kene ayo. Dideloken kae kok semaput. Anu ditrok kau kene salaman kok. Oh alah, ora ketok kok kene, heeh. Tarik. Olah sak kresek, Dos. Masya Allah. Alhamdulillah. Alhamdulillah, Mbah Lurah nyawer ora nanggung-nanggung. Sak kresek. Kresek. Lha iki sak piro isine? Yo duit to. Apa sing? Jo, milik ta we. Apa sing? Wow. Wow. Alah nono. Wow. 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 Delok ni sini. Oh, sini tak juga jadi. Basok ta we. Mbak Lurah, matur sembah nuwun, panjang yuswa, sehat selalu pokoknya. Alah Mas, mboten sah repot-repot. Saestu. Ping 5 bolak-balik 10. Oke. Peng telu lho kok iki. Peng telu wis 100.000. Lah aku peng 10 wis juta iki. Tak jajare yo. Gagal kau ini padak nih ketek jangkrik iyo. Lala nyapo. Salto ku ping 10 kok. Oleh gak enak kok ambekan kau mentok. Jajal, Ndang.